Orang sederik bahasa muan wilujeng pinanggih ing renungan patinan gigaji purwantoro, dino senen paing tanggal songo juni taun rongewu selawi. pendeta Yahya, Tirta Prawito, ngajak kita moja wacan kitab suci dino iki, siji kurinto luru ayat siji tekan seulas, lan Kawaca ayat 10 lan 11. Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahunpul papat kanthi jejer nduweni wong njero. Gustilah nglahirake wewadini mau marang kita lantaran sang roh Suci. Roy Gustilah kuwi niti prikssa samubarang. Dalasan kersane Gustilah Swindi Iyo dititi preiksa. kayatine roh manungsa so sing ngerti marang isining atine dhewe mangkana uga sang roh suci iya pirsa penggalih Gusti Allah maros sedherek kang rahayu kang nambani sabda panganti lan ngestok agen ing gesangipun haleluya Amin. para saiki jamané wis online. Akeh urusan kaya bayar pajak utawa ngurus utawa gawe surat-surat penting ing tata urip padinan kuwi bisa diurus dhewe ora kudu maro apa maneh antri dhewe ing kantor pemerintah. Nanging akeh sing kangelan amarga Uh, yen ngurus online iku kudu ngunduh aplikasi ing handphone pune dhewe uta liwat komputer lan kudumbaar liwat transfer lan sakpiturute. Sing pengen urusan luwih cepet iya liwat wong jero bay. Gari Masrahke Prabote njaluk tulung lan bayar dinteni rampung urusane. Urusan kadonyan kerep butuhake wong jero. Senajan kabeh padha ngerti menawa iku dadi cikal bakal korupsi, kolusi lan nepotisme. Nanging tinimbang repot ngurus dhewe, senajan kudu bayar ya tetep luih kepenak gunakne wong jero. Para sedherek, ana uga conto liyo ing papan siarah ana juru kunci sing nunggoni ya juru kunci ing pesarian utawa ing papan patilasan sing dianggep wingit juru kunci iku bisa nerangake sejarah asal-usul lan uga kerep nampa wong sing padha nenebi lan nglantarakake apa sing dadi kekarepane Lumrai dijaluki syarat uborampe sing kudu digawa Apa nalika sowan lan ngabakti ing ngarsane Gusti, kita, pasamuan Kristen uga mbutuhake pitulungan juru kunci utawa sing dianggep wong jero supaya pandonga, pangabakti, pamuci, panyu nan ingkang kita aturake ing ngarsane Gusti iku bisa dipun tampi wonten ing ngarsane Gusti. Para sedherek, ing wacan kitab suci dina iki, Sang Roh Suci kaparing kaparingake marang umat kagungane Gusti. Sang Roh Suci iku dadi wong jero sing kaparingake manjing ana ing uripe kita. Biyan to niki bisa ngerti lan nitiprikso apa kang dadi kersane Gusti. Sang roh suci ora jaluk syarat upa rampe apa maneh bayaran. Anggone mbiyantu niki ta nunggil kalian Gusti. Amarga sang roh suci iku rohe Gusti Allah. Uga ora butuh sambungan internet utawa aplikasi sing angel anggone kita bisa sowan marek ing Gusti. Saben sowan mesti bakal langsung nyambung. beda banget karo urusan liwat wong jeru sing kerep wae tetep angel lan ora rampung. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos miturut panjenengan apa ngurus urusan nggunakake wong jeru iku luwih gampang lan kepenak. Lan kados pundi pakaryane Sang Roh Suci kang mbiyantu niki bisa sowan lan nunggil kalian Gusti secara langsung. Gumbiyantoni urip kita dadi luwih gampang lan kebenak Monggo katuran nyuraos. Lan kita pu kasih kanthi pantunga. Duh Gusti mugisih rahmatipun Gusti nuntun kaula sakbangsa mbangun tata gesang sesarengan kang tinar buka, jujur ade lan bener. supaya kabeh urusan warga masyarakat saged karampungake kanthi gampang lan kebenak lan nglawan bucal cara-cara ingkang kanthi KKN, korupsi, kolusi lan nepotisme. Kawula nyuwun berkahipun Gusti wonten ing Sang Kristus. Amin. Para sedherek renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhateng kita amin